Go ambil rene sun gawe mesem masyo akeh hang sun sidem sak pendino ati sing bisa ayam mergo akeh kang sun sidem tipiani mung kari angen-angen mentolo riko ngelarani ati
Joko. Waktunya Wono 3. Saking tuan rumah, oleh gebras sapi sing tertib, ledak tertib, lamar ini dijalui gede rugi, oleh joget tapi kudu tertib, niki himbauan saking tuan rumah, ledak tertib dijalui gede rugi, pokok dilanjut, terus harus tertib, dijogo dewe-dewe wis. Pawange. Nggih. Ayo. Ayo gamelane. Gamelane. Ayo dilanjut. Titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi aku rela melepaskan dia walau harus menderita karena cinta tidak selamanya masih dan berakhir bahagia. Seujung rambut
mohon diharap pinggir ya. Dikai pamit. Ayo. Awas, awas pecute. Kan iya, are jero ndak usah melo-melo, dilebono. Krune reok ndak usah melo. Krune reok, nggih. Krune reok ndak usah melo, ayo mlebu kabeh. Awas, krune reok ndak oleh ikut-ikut. Ayo mlebu kabeh, ndak usah melo-melo. Dijopo marine sing esro. Reokan ndak usah melo-melo. Cene wis sing jopo wis. Sing gawe esro. Himbuan saking tuan rumah, nggih. Sing esro gawa mlebu ae. Dijaluki genti. Sing kon nyekel.